Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana wa nabiyyana Muhammad rahmatan lil anam wa ikhtassahu bi syari'atin samha mustamilatan 'alal hikami wal ahkam wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man ba'dahum min yaumina hadha ila yaumil qiyam amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah yang saya hormati para kiai, para asatid, para hadirin undangan sahibul haja Ustadz Muhammad Syekhun, wabil khusus Kiai Al-Hajj Abdul Hamid bin Kiai Al-Hajj Muhammad Nasih bin Kiai Al-Hajj Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar, dan juga para asatid-asatid yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, Bapak DPR Haji Aris Ubaidillah, dan juga wabil khusus sahibul bait, keluarga besar daripada Ustadz Muhammad Syekhun. Alhamdulillah wa syukurillah, kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala di kesempatan pagi hari ini dalam keadaan sehat wal afiyah bisa menghadiri undangan daripada sahibul bait, yaitu Ustadz Muhammad Syekhun yang bernama Muhammad Haris. Semoga putra yang dihitan dijadikan putra yang soleh, putra yang bisa membanggakan kedua orang tuanya baik dunia maupun akhirat, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang begitu cinta kepada umatnya, dan semoga kita semuanya diakui menjadi umat beliau sampai nanti bisa masuk surga bersama beliau, amin ya rabbal alamin. Saya sebagai wakil daripada keluarga Ustadz Muhammad Syekhun mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadiran antum semuanya di dalam membaca maulid, doa yang tentunya ini semuanya adalah tujuannya tasyakur kepada Allah Subhanahu wa taala atas putra beliau yang dihitan Muhammad Haris. Semoga dengan bacaan maulid, dengan doa, dengan hadirnya antum semuanya di kesempatan pagi hari ini, anak yang dihitan dijadikan anak yang soleh, anak yang bisa berbakti kepada kedua orang tuanya, manfaat dunia maupun akhirat, anak yang bisa membahagiakan kedua orang tuanya bahkan ketika orang tua sudah meninggal dunia di alam kubur. Dan tentunya ini semuanya adalah salah satu usaha orang tua di dalam mendidik anak supaya anak tadi berbakti kepada kedua orang tua adalah selalu mendoakan. Oleh karena itu semoga dengan usaha daripada Ustadz Muhammad Syekhun ngundang antum semuanya di dalam acara ini, beliau termasuk daripada orang-orang yang didoakan oleh Nabi, rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birri. Semoga Allah merahmati orang tua yang membantu anaknya untuk bisa berbakti kepada kedua orang tuanya. Dan keluarga besar daripada Ustadz Muhammad Syekhun, kalaupun ada kekurangan tempat jamuan dan yang lain, mohon maaf sebesar-besarnya. Beliau sudah semaksimal mungkin untuk menjamu antum semuanya. Dan sebelum ditutup dengan doa, tentunya supaya kita pulang membawa oleh-oleh yang manfaat, kita akan dengarkan mau'idhah hasanah yang akan disampaikan oleh Kiai Al-Hajj Abdul Hamid bin Kiai Al-Hajj Muhammad Nasih bin Kiai Al-Hajj Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar, yang tentunya akan kita bawa pulang, kita berikan kepada keluarga kita, kepada anak-anak kita, dan bisa manfaat dan memberkahi kepada kita semuanya. Sekali lagi saya sebagai wakil daripada Ustadz Muhammad Syekhun mohon maaf sebesar-besarnya dan terima kasih atas hadirnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidanillah tabaraka wa ta'ala musalliyan ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين أما بعد Hadratul Muhtaramin wal Mukarramin, para asatid tokoh masyarakat, wabil khusus dumateng Bapak Aris Ubaidillah selaku DPR Kota Pasuruan, dan boten kesupen dumateng para hadirin, para tamu undangan, lan boten kesupen malih dumateng Sahibul Bait Sahibul Hajah Bapak Syekhun sekeluarga, hafizakumullah wa rahimakumullah. Alhamdulillah summa alhamdulillah, wonten injing menika kita sareng-sareng ngempal tengene mriki panggenan boten sanes boten lintu inggih menika kita nekani hajatipun Bapak Syekhun sekeluarga. Keranten ketika tiyang niku nekani hajate sedereke, maka Allah Subhanahu wa taala gampangaken urusane masalah dunia wonten akhirat. Hingga doa dumateng dongaaken dumateng Muhammad Haris ingkang injing menika tasyakuran dipun khitan, mugi-mugi yoga Muhammad Haris niki dados yoga ingkang saleh, yoga ingkang berbakti kepada tiang sepah, saged nyenengaken baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saged ngikuti sunnah-sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan termasuk tiang ingkang beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah, khitan niki termasuk perintai Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pertama dipun khitan, dipun syariaken khitan inggih menika Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim niku dipun khitan kali Allah Subhanahu, dipun keken diperintah kali Allah Subhanahu wa taala khitan niku ibnu samanina, umur 80 tahun. Nabi Ibrahim niku umur 80 tahun nembih angsal perintah kali Allah untuk dikhitan. Ikhtatana Ibrahimu wa huwa ibnu samani nabil qaddum. Nabi Ibrahim niku diangsal perintah kali Allah untuk khitan, beliau umur 80 bil qaddum. Bil qaddum niki ana sing ngarani nganggo kapak. Tapi lek sing mazhab napa terus pendapat Imam Bukhari, bil qaddum niki suatu daerah. Nah, kan ada arek cilik biyen ya, lek gak dikhitan gak sunat engko diwedhung kok. Nah, niki ya karena wis alot wis jarene kan ngoten nah. Wis alot akhirnya diwedhung. Nah niki dateng mriku Nabi Ibrahim alaihissalam badhe diangkat kali Allah Subhanahu wa taala dados imam, makane Nabi Ibrahim diujirin. Wa idzi batala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dzurriyyati. Nah niki. Allah Subhanahu wa taala badhe ngangkat imamah dados pemimpin Nabi Ibrahim. Niku diujirin. Ha? Diujirin wa idzi batala Ibrahim rabbuhu bi kalimat. Dan kalimat niki terus napa tengene tafsir niku diantara nggih menika kengken ngelaksanakaken khitan. Kengken ngelaksanakaken khitan. Berarti yang niku dados pemimpin kudu napa? Kudu sora dhisik. Begitu pula ketika kita niki pingin gadahi yoga ingkang saleh, kudu sora dhisik. Kudu anak niki dididik ingkang sae. Ya, anak niku diajari salat. Ya, anak niku duduk dijarno main HP tok mboten. Tapi napa dididik salate. Makanya terus Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, muru abnaakum wa huwa ibnu saba, murus salata muru abnaakum bis shalah wa huwa ibnu sab'in. Perintahlah anak kamu untuk melaksanakan sholat sedangkan anakmu itu umur 7 tahun. Wadribuhum, dan pukullah dia wa ibnu asyrin, sedangkan dia umur 10 tahun. Nah kadang kita niki mboten perhatian kepada anak kita. Anak kita dijarno gak sholat dijarno. Ya, gak melaksanakan sholat sampai gede dijarno.
paling mboten umur 7 diajari salat. Keranten napa? Salat niki pertama kali benjing ingkang ditangleti Allah Subhanahu wa taala wonten tenggene kuburan. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu as-shalah. Pertama kali sing dihisab kali Allah Subhanahu wa taala inggih menika salate. Lek salate apik, insyaallah liyane apik. Tapi lek salate tiyang niku elek, liyane bakal elek kabeh. Tapi ojo ngongkon-ngongkon tok. Le salat bapake gak salat. Wis salat ngaji. Bapake karo nyekel game online. Game online waduh kalamane. Ya niki akhire napa anak niku niru bapake. Anak niku niru bapake lek kita pingin gadahi yoga ingkang saleh. Ngubu gadai buah hati ingkang soleh, buah hati ingkang sae, paling boten bapak dhisik dadi api. Ojo ngongkon anake api, bapake enggak api. Nah, Pak wah salat bapake gak salat. Contoni. Lah insyaallah lek yoga niku dicontoni, insyaallah yoga niku bakal manut. Lho niku. Sing nomor kalih paling boten kita niki ngajari adab kepada anak-anak kita. Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum. Terus Kanjeng Nabi SAW, akrimu auladakum, hormati, muliakan anak-anak kamu, wa ahsinu adabahum, dan perbaiki adab-adab mereka. Ya, kadang sak mangke niki adab niki ora diperhatikan. Contohnya napa karo bapake lek salaman nggo pipi. Nang nggone pipine, kadang salaman kaya nggone koncone. Dan niki ingkang miris. Dan niki akhirnya boleh wis gede, anak iki sampai gede salaman dibiasakan salaman teng pipi utawa salaman gak diambung tangane. Insyaallah anak wis gede gak bakal nurut. Keranten napa? Keranten boten diajari sopan santun. Dadi yang riyen niku kan diajari luar biasa. Karo ojo meneh karo bapake, karo mas sing luwih tuwa, karo kakak sing luwih tuwa kok ngambung tangan. Dadi yang riyen. Akhirnya napa nurut-nurut anake. Lah samaken mboten kali guru kali ustaz kadang pipi nganggo pipine. Mboten nganggo irunge diambung. Niki termasuk adab. Dan muliakan anak-anak kamu. Muliakan dengan apa? Dengan adab ingkang sae. Ya napa carane kita niki nggadahi anak ingkang soleh? Di antarane inggih menika dipun paringi daharan ingkang halal. Ojo nganggo makanan sing haram. Keranten napa? Karaja Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man akalal haram atau ajawarihu sya'at. Man akalal halal atau ajawarihu sya'at aba. Sapa wong sing mangan halal, maka anggota badannya akan taat kepada Allah mau tidak mau. Lek anak niku dipakani halal, insyaallah anake bakal taat kepada wong tua, bakal taat kepada Allah. Tapi sewalike lek anak niku dipakani sing haram, maman akalal haram asad jawarihu sya'at aba. Sapa wong sing dipakan mangan panganan haram, anaknya akan bermaksiat kepada Allah, gelem apa ndak gelem pasti maksiat kepada Allah. Dan iki paling boten napa kita sebelum kita napa mendidik anak kita, kita perhatikan makanan anak-anak kita. Ojo sampai nemu nggone dalan, waduh rezeki. Digawa mulih dikene anake. Ono ning dalan wah iki nemu dhuwit 100.000. Alhamdulillah iki barokah iki. Nemu barokah. Lho kadang sak bagi kok ngoten lho. Nemu HP alhamdulillah aku nemu rezeki di dalan. Nggih mboten angsal niki termasuk amanah yang harus dikembalikan kepada orangnya. Ketika mboten saged mengambil amanah niki ojo dicoba. Lah dicoba tanggung jawab panjenengan. Gawa mulih dikekno anake. Wah, ya anake bedugalan akhire. Sing nomor 3, yoga niku paling mboten didongaaken. Yoga niku didongaaken apa dongane wong tua kepada anak niku mandi. Dongane wong tua niku terus Kanjeng Nabi doaul walid li waladihi ka doain nabi li ummati. Dongane wong tua kepada anak iku kaya dene dongane napa nabi kepada umate.
Dan nek kita terus selanjutnya nek kita niki pingin gada yoga ingkang sae, napa carane kita berbakti kepada ibu kita. Insya Allah anak-anak kita akan berbakti kepada kita. Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum. Berbaktilah kamu kepada orang tua kalian, maka anak-anak kamu akan berbakti kepada kalian. Nek kita niki mboten berbakti kali tiyang sepah kita, insya Allah kita akan dibalas kali anak-anak kita. Wonten cerita, ya, wonten tiyang riyen niku tengene kitab niku ana wong digebuki nang dalan. Anak ngebuki wong tuane ndek dalan. Loh, kaget. Iki bapakmu kon kok gebuki. Iki bapakmu kon kok antemi. Terus bapake ojo kon larang. Anakku gebuki kene kon ojo larang. Lopo? Aku biyen tau ngebuki bapakku ono nang ngene kene. Akhirnya apa? Dibalas kali Allah Subhanahu wa taala, aku digebuki karo anakku nang ngene panggonan kene. Nah, ini boleh kita pingin gak ada yoga ingkang berbakti kepada kita, paling boten kita berbakti riyen kepada tiang sepah. Lek wis gak ono ya apa? Ya dongakno. Lek wis gak ono nang kuburan ya napa? Dongaaken. Paling boten ziarah teng ngene makame. Paling boten setiap Jumat. Ojo setahun sepisan ziarah niku. Lek riyo tok ziarah. Akhirnya napa selak kuburan patokane dijupuk kali wedhus. Kayak cancang wedhus ilang patokane. Akhirnya ndi makome bapak iki? Yo gak tau disambangi bapake. Bapak ibuke gak tau disambangi apa duduk waline Gusti Allah jare. Ya keliru, ya. Tiang sepah niku wajib kita niki paling boten kita sambangi setiap saatnya. Kerat ben apa? Ben tiang sepah niki seneng dengan hadiah ingkang kita paringaken kepada tiang sepah kali niki. Mekaten boten dangu-dangu, mugi-mugi hajat-hajat kita dipun penehi dening Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ingkang dipun khitan dados yoga ingkang saleh, yoga ingkang berbakti kepada tiang sepah kali, lan yoga ingkang saged membanggakan kedua orang tua dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hakadha minni wallahu yatawalla jami'a bariyatihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.